Muharram utawa wong Jawa ngalane wong alam diarani wulan Suro. Jadi binjing niku insyaallah tahun baru Islam, yaitu tanggal 1 Muharram tahun bulan Suro. Diritake utawa riwayatake utawa amalan-amalan diusahakan saged nindakake amalan tanggal 1 Muharram atau tanggal 1 Suro. Tanggal 1 Suro niku termasuk wulan sing sedih karena tanggal 10 Asyura, tanggal 10 Suro niku terbunuhe cucune Kanjeng Nabi Sayyidina Husain, terbunuh dipenggal kepalanya karena sibuk masalah jabatan atau khalifah. Mboten bahas niku, sakniki bahas masalah persiapan tanggal 1 Muharram. Amalan apa sing persiapan tanggal 1 Muharram tanggal 1 Suro niku? Eling-eling nggih. Binjing insyaallah hari Kamis ngasar niku mancik malam 1 Muharram tanggal 1 Suro. Sing pertama sing dipun lakoni dilampahi badhe salat ngasar maca doa akhir tahun. Apa cah? Berasar maca doa akhir tahun. Eling-eling. Aku tak tulis ke akhir tahun ini. Setelah sak nalika maca akhir tahun, badhe salat maghrib maca doa awal tahun. Ditutup karo doa akhir tahun, diawali karo doa awal tahun. Muga-muga dari awal sing becik, awal sing bagus, muga-muga sak terus nganti akhir tahun berikutnya amale kula jenengan dados amal saya muga-muga selamat akhirat. Amin. Bar salat asar maca akhir tahun, bar salat maghrib maca awal tahun. Dilanjutke malih napa? Terus salat 2 rakaat salat hajat. Bar salat maghrib bar maca doa akhir awal tahun, terus ngadeg salat hajat. Salat hajat pira? 2 rakaat wae. 2 rakaat mboten napa-napa, 2 rakaat. Badhe niku dilanjutna maca apa? Maca zikir amalan hasbunallah wa ni'mal wakil. Dijangkepi ora apa-apa. Hasbunallah wa ni'mal wakil, nikmal maula wa ni'man nasir ping 70. Ngarep fadilah barekah napa? Muga-muga kula jenengan selama setahun kepungkur setahun yang akan datang niku dilindungi Allah dari segala musibah. Muga-muga setiap kesulitan enten pertolongan Gusti Allah taala. Dan sehingga diutamani selamat dunia, selamat akhirat. Maca napa cah? Hasbunallah ping 70. Sakwise niku dilanjutne maca surat Yasin ping 3. Aja biyo to sak ping 3 kok biyo. Maca surat Yasin ping 3, ping 3 utawa ping sepindah, ping pisan ora apa-apa nek kesuwen nek kerepotan. Fadilah apa maca Yasin niku setengah donga njaluk ning Gusti Allah setahun yang akan datang. Muga-muga kula jenengan diparingi selamat donya sehingga selamat akhirat. Itu bahagia saking musibah, saking balak kemasar sak pinunggalé. Badhe niku maca Yasin ping 3, maca surat Fadilah ngoten niku. Badhe maca surat Yasin ping 3 dilanjutne napa? Nulis. Nah, nulis ning golek sesuk kertas lembar putih nek iso apa. Nulis Bismillahirrahmanirrahim kabeh ping 113 tanpa harokat. Bismillahirrahmanirrahim sing bolong terus bolong. Bismillahirrahmanirrahim ping 113. Disimpen ning jero omah, muga-muga sak omah sak keluarga direksa karo Gusti Allah, didoro saben musibah sekaping balak sehingga selamat sak keluarga. Lah nek misal waduh ping 113 keberatan aku misale lho niku. Ya wis dicekak awas menulis nama asmane Gusti Allah Ar-Rahman. Apa cah? Ar-Rahman tanpa harokat sing bolong. Jumlahe pira? Ping 50. Nulis
Ar-Rahman ayat Gusti Allah kertas lembaran putih nek iso nek ora apa. Nulis bismillahirrahmanirrahim KB ping 113 tanpa harokat. Bismillahirrahmanirrahim sing bolong terus bolong. Bismillahirrahmanirrahim ping 113. Disimpen ning jero omah, muga-muga sak omah sak keluarga direksa karo Gusti Allah, didoro sekala saben musibah sekaping bala sehingga selamat sak dina keluarga. Lah nek misal waduh ping 113 keberatan aku misale lho niku. Ya wis dicekak awas menulis nama asmane Gusti Allah Ar-Rahman. Apa cah? Ar-Rahman tanpa harokat sing bolong. Jumlah piro? Ping 50. Nulis Ar-Rahman ayat Gusti Allah ping 50. Tulisan Ar-Rahman mau dideleh panggonan duit utawa dompet utawa kotak duit sing dabakulan. Insya Allah ngalah barakah Ar-Rahman, insya Allah setahun yang akan datang dicukupi rezeki karo Gusti Allah. Orang mungkin kesepen utawa kesepian dengan uang. Penting mboten iki. Nek pengen duit oke, nulis Ar-Rahman kabahe ping 50. Penak to nggih? Ping 50. Iku persan tanggal 1 Suro atau 1 Muharram besok, insyaallah besok malam Jumat. Nek wis ngono kuwi, terakhir dipun tutup kalih minum susu. Sapa sing ora seneng susu, Cak? Nek seneng susu, Cak? Aduh, piye to, Ki? Diusahakan besok niku nek iso ngombe susu putih. Padahal susu putih. Saur ngombe susu putih bareng lakoni amalan mau nggih, bareng lakoni amalan kabeh ngombe susu putih. Sadurunge ngombe susu maca apa? Niki tafaulan saka Said Muhammad bin Alwi Malik. Mongkon maca apa? Allahumma barik lana fihi wazidna minhu. Ping 3 utawa ping 7. Nek pengen ndang ngombe ping pisan ora apa-apa. Muni apa, Cak? Allahumma barik lana fihi wazidna minhu. Ping 3. Terus ngombe susune. Fadilah napa? Ngarep-arep ning Gusti Allah muga-muga setahun yang akan datang. Iso kaya susu putih. Buka lambaran putih terus ora iso nglakoni utawa dijukar Gusti Allah gak nglakoni maksiat. Jadi insyaallah akeh kebaikane timbang keburu. Niku fadilah ngombe air susu. Sesuk diusahakan susu putih lho nggih. Nah, bisa susu putih nggih. Ojo susu coklat. Kok masa depanmu kelabu lho. Susu putih. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi besok bar salat asar maca doa akhir tahun. Terus bar salat maghrib membaca doa awal tahun. Setelah itu salat 2 rakaat. Terus membaca hasbunallah sak piturute ping 70 ping 70. Diterusno maca Yasin ping 3. Dilanjutno nulis bismillah ping 113. Misalnya kedawan wis mulai nulis asmane Gusti Ar-Rahman ping 50. Muga-muga selamat sekabehane. Lebih-lebih dicukupi rezekine. Terakhir minum susu. Maca apa doane, Mang? Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Ping 3 terus ngombe susu. Deal. Nah, sesuk santri-santri pondok kabeh nggih, sangu susu kabeh. Nek sajane kok repot rasa bingung kok ben Bu Ica sing nyapi susu kok ngombe susu bareng-bareng. Tapi mocane bareng-bareng lho. Sesuk santri pondok nglakoni salat hajat kabeh iso. Sing gak ngerti kandhane iso salat hajat bareng pas salat maghrib. Ada pertanyaan, Cak? Kemudian sesuk persiapan 1 Suro atau 1 Muharram tahun baru Islam.
Wis muga-muga ngasih ini pun manfaat berkah dunia lan akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.